Ngaten kon ndi iki? Terus dijual lho ibu bojomu. Montor. Dia tak perlu. Ruwibet. Lah mau nyapa tok kon Nisa. Fadil njaluk. Ya engko Fadil tukokne 2.000 apa piro? Fadil njaluk pes. Engkau tukang nang. Engko tukokne. Kenapa mbek petang kok Jangan. Ya dipecah nih. Lah wong ra ndek itu. Suk duwe lho Mbak sampean kok seusah. Lah kan ora ndek itu kaya utang. Aja cerewet kalau teko lho. Loh. Lah kok kono jaran kok